Oke, assalamualaikum guys. Iki sepinginane takon, ana sing takok ya guys. Kambing Jawa iki tak sepilno wedhus Jawa guys. Iki wedhus Jawa duwe 1, 2, 3, 4, 5. Duwe 5 ekor guys, wedhus Jawa iki. Wedhus Jawa wingine ana sing takok, kok iso lemu-lemu iki nganggo obat apa? Nah, ini tak sepilno ya. Tak sepilno, nggur mangane sik, tak sepilke. Mangane nggur godhong telo, guys. Di mangane godhong telo. Ya. Iki tak sepilke mangane godhong telo. Ya wis ngene iki godhonge. Loh, ketok ya, guys. Indukane cuma siji, ya iki tok. Iki anakane iki, anakane sing ireng mulus iki. Iki padha anakane, loro iki anakane. Iki posisi loro wedok-wedok. Iki anake wedok, lanange wis do payu. Sing takok bumbung bareng iki, setiap wedhus siji tak kei bumbung iki. Iki minginane iki bumbunge. Iya wedhus siji ana bumbunge, setiap wedhus siji ana bumbunge. Nah, iki paceke. Iki paceke ireng mulus. Iki ireng mulus paceke. Sing paceke sing siji iki. Tak cepil. Iki khusus Jawa ya. Tapi sing putih iki durung siap kawin ya, durung siap. Nah, pacekane winginane wis payu. Iki karek pacekan sing siji ya. Iki calon pacek maksudnya. Calon pacek. Nggur paceke Jawa karek iki tok. Ireng mulus paling tua, well. Ya. Nah, iki anak-anake. Awale iki ya ana biyange meneh ya. Iki sing iki. Iki khusus Jawa iki tak sepil. Nah, iki tuwa. Umure 2 tahun iki. Umure kira-kira pirang luwihe 2 tahunan. Saya tak sepilno. Musik to, Dus, tak sepile, Dus. Nah, iki awake. Awake posture super tenan, pol super. Gede tenan, awake gede, umur 2 tahun luwih. Ya. Ya ora ninggal obat, tetep nganggo obat. Iki dhisik tak lemokno nganggo obat iki. Ya, lho iki awake bunder sel. Ya cendak lah jeneng wedhus Jawa ya tetep cendak, tapi awake bunder sel. Ya kaya bal iki ya. Ya. Iki khusus Jawa sing tak sepil iki. Lho, jenggote dawane sampo. Wis ora lali meneh karo obat iki. Lho ya, nganggo Viterna. Iya obat iki aku ket mulai nganggo obat iki ket mulai pertama kali tak nggone obat iki ya. Viterna. Kualitasnya apik guys, komposisine ya apik. Wis komposisine ning kene wis tercatem kabeh karek awakmu nganggo obat iki apa ora. Iki wedhuse engko. Nah, iki tak sepilno sing khusus wedhus Jawa iki. Tak sepilno khusus wedhus Jawa. Indukane karek siji, iki karek anak-anakane tok. Iki cemekan loro. Iki wis kawin iki. Iki pertakawino ireng mulus,
turunane iki indukane karo pacek ireng imo. Karo pacek iki ya. Iki anake wis kawin iki, wis bar tak kawinno sing iki. Emang wedhus Jawa cilik. Wedhus Jawa emang cilik ya. Iki mboke meteng perkiraan umur 2 bulan lah. Iki wis meteng meneh iki. Masa metenge iku cepet ya, guys. Iki bar meteng iki terus meteng nah iki entuk loro. Iki meteng meneh. Cepet pokoke. Iki anake wis njaluk kawin meneh. Padahal agak lho anake. Iki indukane tak sepilno, rupane ireng mulus. Iki sing meteng loro berarti. Oh, tak sepilno wetenge, guys. Iki sing nguyah iki. Biasa angger wedhus meteng biasane nguyah-nguyah jeram-jerum niki, jerum. Yes, tak turun kabeh. Iki anak pertama tapi durung njaluk kawin iki. Iki durung tak kawinno. Durung njaluk kawin. Malah sing anak kedua sing malah wis. Iki anak kedua metu loro. Ireng mulus kabeh. Soale induk apa pejantane iki soale. Nah iki biyen pejantane komo sing pertamamu sing gedhe mo. Sing iki pejantane. Iki pejantane iki. Pejantan pertama. Kurang luwih umur 2 tahun lebih. 2 tahun luwih kok ya. Tak sepilno wedhus Jawa. Dina iki nyepil wedhus Jawa. Obatnya tidak lupa memakai Viterna Plus organik. Iki sing wis tak nggo pirang-pirang tahun nganggo iki. Carane nganggo pokoke sak wadah iki, sak wadah. Saya tak sepilno ya. Tak sepilno wadah ngombene ya, guys. Iki godhong telo iki. Tak sepilno. Iki lho, guys. Ember iki ya ember ngombene lah, kalau ember cilik ya lah. Lho. Iki tak ombeni banyune kebak nganggone Viternane kuwi tak kei telung tutup abang iki. Banyu kebak tak kei uyah telung tutup iki. Terus tak udek ngono. Bae setiap banyune entek tak iseni telung tutup. Viterna. Ya, alhamdulillah. Iki fungsine apa? Fungsi kagunane bumbung. Iki bumbunge isine uyah. Bumbung tak isi uyah, iki fungsine iki kanggo ngasin. Dikeleti, guys. Dadi awak dhewe iki ngombenine tetep kanggo uyah tapi sithik. Nek bumbunge iki jerone iki uyah tok. Dadi fungsine iki uyah iki ngembes ki apa ya ngembun ya. Ngembun terus nek ngene samping-samping nek ngene ngisor ngono kae. Dikeleti. Iki tak sepil emang wedhus Jawa. Dina iki tak sepil wedhus Jawa, guys. Besok-besok tak nyepil wedhus sing apa jenenge wedhus mandras Jawa Randu mandras, tapi dina iki lagi nyepil wedhus Jawa ya. Iki pola mangane sing ngene iki. Masih apa ya, guys? Nek soal bang pakane mengko nek ngene video berikutnya. Tak sepilno bang pakan.
Iki cemek bos iki cemek. Sungune durung metu iki. Ya wes ngono sik, cukup sekian, terima kasih. Mengko tak sepilno meneh video berikutnya ya. Terima kasih.